Guys, Ya guys, kali ini bakar. berkutut. Loh, kok berkutut sih? Kuku. Yo, tekukur. Nah, cekak salah paham netizen nih. Oleh ndik mau? Nembak ning kebon-kebon. Bone makmu nembak. Mas, Ayo guys, bakar. Nah, jangan lupa subscribe. Jangan lupa subscribe. Lanjut. Kayak apa guys? Jangan lupa subscribe. Kowe mbok lingki pian jare mong. Wis ya. Wih, ngapa gedong? Iya, pinter ya. Loh, ya sih, ngene ta. Oh iya, benar dhewe. Cono. Oh, jangan dikile. Jangan karo boleh. Ya kopong guys. Ini mitip temen ya. Ayo nang golek godhong. Berapa gue? Kecap. Nyocoto ah. Les. Nyocoto. Oh guys, kayak bumbu kecap guys, ngono iki rek. Isine delok wong ya. Wis, maneh. Dulu gak gosong ya guys. Lo keren. Mana lo Ada di sini. Ada itu. buat main coba ya. Nang ngkon pancet aja ngali-ngali ibu. Loh. Yang ngono mang. Lo keren. Dari apa? Wih. Salah. Udah bisa kamu lagi kandani ya, bikin enaknya san. Mana tinggal? Wih, bosong ngono. Lho, kecape. Mateng guys. Wale, goblok. Hei. Muni yo. Mateng guys, bae mangan.
Ukur sih. Caca pentek. Primis Wah, yuk nanti. ya. Ya weh. Kak tuku. Woi nang dipangan les. Dudono iki lho wong ing ndelok yang lagi itu. Dodoe, enak dodoe sih, guys. Luar. Nah, ya weh, ikan weh. Wus. Wah, tangannya bacok. Weh, nanti pangan. Pangan dikit. Wih ngelek itu ke cacing delok. Gak dipangan-pangan Mingi-mingi. Aslinya gak kolu mangan. Panganan. Les. Pangan les. Udah gak iku sing enak tambah mil sing anu. Mencap. Iki lho ya. Sekarang ya lek burung hantu amat deh. Gimana rasanya, guys? Enak. Mantap, Pak.